Iki dino meh kulineran ya cah. Jadi ki aku meh kulineran karo bojoku cah. Tapi ki aku tak dono dalane sik ae ben kalian penasaran. Nah iki nek kalian soko iku cah Satlantas iku lurus terus engko iki ana belok kiri. Nah iki Jalan Arum Dalu Dokter Budi cah. Nah iki kene teko jenenge mie ayam emper. Nah iki kalian ngerti gak ana jenenge mie ayam emper ning daerah Arum Dalu. Nah iki cah penampakannya ngene iki yo nek awan ini yo pasine rame cah dinggo makan siang, tapi pas aku rene iki mau wong do balik terus juga pas aku ame balik iki wong lagi do teko maneh. Nah iki cah penampakannya mie ayamnya kok ngene iki modelan mie ayam koyo Wonogiri niku lho ya. Dadine mie niku nggak dhewe bukan mie sing mie kuning. Nah iki bumbune kalian bisa lihat dhewe yo. Awan-awan ngene iki pasti kalian kemecer wis yakin aku. Nah iki juga iku cah apa ana sayurane ya wis sawi ngono-ngono ku lah cah. Dadine iki apa komplit banget lah cah mie ayam iki. Nah iki regane cah kalian bisa screenshot di sini. Toppingnya ya lengkap cah, kalian iso nambah sate kulit, terus juga sate apa usus, gorengan, percekeran, terus yang ora lali ini cah jenenge pangsit wis enak ngene iki. Nah iki kalian nek lungguh iso ning jopo iso ning jero juga cah iki nek pas ngene iki dadine iki coba pecah dadi gak usah ngenteni suwe. Nah iki cah apa mie ayame yo kalian bisa ndelok dhewe lah yo wis enak ngene iki. Wis kalian pokok kemecer wis yakin aku. Nah iki tipikal mie ayam kayak Wonogiri niku lho cah ya terus ono acare juga terus aku njupuk apa toppingnya yo lumayan akeh terus aku nek mie ayam iku senane saus tok cah gak tau tak kayak liya-liyane. Nah iki pas suapan pertama wis enak wis ngene iki ngenah pol rasane ngene iki. Nah iki juga tak tambah pentole malah ngenah neh. Terus juga iki aku apa sate ususe ya tak lagi tak gigit ngene wis iki rasane kok sate usus sing rada garing cah aku dadine seneng. Terus juga iki tipikal pangsit Malang kriuk-kriuke ngene iki yo semene akeh iku cuma entek 47 ya wis dang rene